Apa wong lanang iku kadang-kadang sak umur bojone mek sitok. Kadang-kadang sak umur bojone loro, kadang-kadang sak umur bojone telu, kadang-kadang sak umur bojone papat. Kula cerita, wong iku nek bojone papat iku netepi dawuh. Fankihu ma toba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa rubak. Diwakob dong kok masna. Bantu ini lah guys ya. Kalau takut jenengan. Ya. Diwakob dong kok masna gak ilok. Diwakob dong kok wa sulas ya gak ilok. Wakob yang gue newa. Waroba. Mulane wong lanang nek rabi papat iku jenenge netepi dawuh. Lah nek rabi telu rabi loro leren iku berarti wong neriman. Tapi nek sak umur kok tetep situ kegolong wong licik. Merga Quran dawuh fa in khiftum. Ya. Ngoten iki kali Mbah Maimun mboten disalahaken ya Allah. Dadi fa in khiftum nek ancane kon licik bawa khidatan situ kae ngene. Dibayake sing licik timbang sing cendhel. Masyaallah. Kula critani malih nggih. Nggih. Al-Mahfurlah Gus Abdurrahman Wahid. Dadi presiden niku 2 minggu sekali ten kene kula. Gus Abdurrahman Wahid. Beto setan ireng. Tibake kok ngeten oleh dawuh. Gus Husain. Ana apa Gus? Adoe Jakarta teko kene. Kula niki gak lapo-lapo kepingin dongengi sampeyan. Dijangeng nani. Wah, aja getun nek tak dongeng. Gus Dur niku lek dongeng ngeten. Wong iku wong lanang nek bojone telu utawa papat angel kecemplung neraka. Ibu niki atine mangkel. Taek-taek. Wong kula nyeritakno dongengane Gus Dur kono. Malah ngeten Gus Dur niku lek cerita. Sampean tak kandhani. Biyen iku ana critane wong lanang, bojone telu. Wonge cilik. Rasane ati kula ngelokno akeh. Astagfirullahaladzim. Bareng wek nggok nggone yaumul fasli, hari keputusan. Wong sing bojone telu iki wadulane mbok tuwek. Kula mboten trima malaikat. Kula niki sak lawase urip ati kula dilarakno kali bojo kula niku. Lho malah Gus Dur cerita, iya nek panase sengenge. Iso nggawa ngakeh lah nek panase ati. Malaikat adin. Ya. Terus karepmu ya apa? Sampai cemplungaken neraka, cek ngrasakno panase ati. Dicekel karo malaikat. Bareng ngono dadak kepapakan mbok nomor 2 mbek mbok nomor 3. Sak malaikat dilokno. Sampai niki sinten? Aku malaikat. Lah niki ajenge dipetoten pundi? Nang neraka. Napa sebabe nglarakno atine bojone? Anjane malaikat gak tau rabi. Malaikat gak iso ngomong.
Lho ini conyengane Gusti lho niki. Nglarakno atine bojone. Ngeten malaikat nggih. Kula niki bojone Mas niki, adik niki bojone Mas niki. Masih gak dinggekno omah, masih gak dibelanjani, masih gak disandangi. Dadi bojone tok mawon kula pun matur nuwun. Wong wedok kaya kula ngeten iki lho ahli neraka napa ahli swarga? Malaikat jawab wong adil. Jelas ahli swarga. Lah nek kula niki ahli swarga, ya napa bojo kula jak ten swarga. Wis sakarepmu.